bocah. Lah kok lambene kur saweran ae iki. Kok rumah samu iki lho. Lah wong masmu salto kaya ngono kuwi lho ora didik-didik kok. Lah Bu, kok repot to Bu. Mbok ya sing gedhi ngene iki sing disawer. Andek iso wong sing cilik ae. Isik Prabu. Mbak Jum tukang sone ya iya no. Mbak Jum tukang son ya. Tukang sone ya iya no. Iki bakul pecel to? Iya. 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 Wah, ya luwemu. Lho, iya. Bakul Iya, bakmi iya. barang. Kok kan Yo Dang, yo nah yo. Kok kan propan.
Hey!
Iya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, bawa ada kerdus. Amparan, boleh ada kebon deh. Oh, yo, habis tawar semangat kok. Sakno. Kurang ya jalurnya. Ratu mundur nggih. Singo. Muda Pangkala Putra. Aja lali Mbah sangune. Oh. Lah ngono udah ombo memang. Radi mundur nggih. Kalangane
mundur. Amba, Mas. Nyuwun sewu. Olahane dirojak amba. Rabi mundur, rabi mundur. Rabi mundur nggih. Sida apa orang? Ora kaboten sangu Mas ketok iki. Mati kok. Halo. Nah iki lho. Ora nek gumun. Nyapa? Wong masyarakat iso tumplek blek dadi siji ning kene. Ora umum. Arep biak, arep satu terlalu kangelan. Lah iya aja omongi Ya aku ki. Rono ki mau ki ndeleh iki lho, Pak. Lah iya ta. Ya lagi lho wira-wiri iki lho. Rodok rono iki kok. Lah iki, kowe iki aja Lah iki tuan rumah lho iki. iki tuan rumah lho. Kowe iki duwe lambe iki buat dijaga. Iki sing gawe iki. Kowe iki, Ketika, kowe iki aja celunusan ae lho. Yo yo. Adek iso. Sorry, Bon. Ya. Nah, jane lho. Iki ya. luas ngono. Ya luas, biar bisa atraksi. Atraksi. Oh nggih. Ning aja Bringos naga rawuh. kowe ngawur ae kok. Kakek kuwi. Oh iya. Ning aja mundur-mundur. Iya. Nek cemplung kedokan ngene mburi. Oh iya iya. Karo dingeti mburi ya. Ngomongi. Nah. Ning kene rame, Mas Rame. Bon. Lah, sangka kono, Rame. sangka kono Rame. kae barang enek sing ngemiki anake. Ndi? Bu, nek mboten telas kula telasne mawon. Ngawur ae kuwi. Kuwi ngono atraksi anak mangan boke iki. Kok Heh? Bau B. Wih, Lah iki ketoke anu lho. Ngene kok ketoke. Lah Aja ora nek sembrono. rasane lho. Mambu bakul, Mas. rasane piye? Rasane iki pahit-pahit piye lho. Pahit. Iya. Berarti sing kiwa kuwi. Oh iya. Kowe iki iso mestine lho. Ora iso. Biasane ngono sing tangan. Boyo, yo, coba mundur. Wah, kowe berarti wis semangat, wis ngempeng kuwi. Bu, aku yo mie. bocah kok sembrono. Dilanjut. Ya, iki sapa iki? Kowe tau kowe. Ndi. Loh. Nyapa kok? Ora kira mie embahe putih. Aja ngawur kowe. Ayo. Masyarakat ning kene ora umum lho. Udan-udan direwangi delok barangane. Antusiase ora umum ning kene. Iya. Domong ya. Iya. Iki anake sapa neh? Wis, iki aku wis. Ya. Bar aku sapa ki? Ki, Iki ayo. Solowok ayo. celengan pitik iki.
Cah. Lah kok lambene kur saweran ae iki. Kok rumah samu iki lho. Lah wong masmu salto kaya ngono kuwi lho ora didik-didik kok. Lah Bu, kok repot to Bu. Mbok ya sing gedhi ngene iki sing disawer. Andek iso wong sing cilik ae. Isik Prabu. Mbak Jum, tukang sone ya iya no. Mbak Jum tukang son ya. Tukang sone ya iya Iki no. iki bakul pecel iki to. Iya. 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 Wah, ya lowemu. Loh, iya. Bakul Iya, iya, bakmi iya. barang. Kok kayak Yo Dang, yo nah yo. Kok kayak propan. wajan barang lagi. Api piye? Ayo jajar sing apik. Nah,
Lah iki mending lho iki. Iki kendang, iki gong, iki serompet. Ayo Mas baleni neh. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala katir-tir, ala katir-tir. Ya, Bre. Iya api-api. Jajale kowe. Saiki ganti adewe kan telung grup to iki. Lah iki sak grup. Berarti iki wayahe saiki, ya toh. Ayo. Apa maneh wayah tanggapan durung salat lakune uwis tulung salamullah. Sailate rupane ireng. Dadi cemani. Ora. Gandong anak tur pawon barang rupane det. Wis. Lek Wis. awake dhewe ngene iki ganongan papat kan ganongan ireng-ireng. Lah iya. Ganongan kok Papua iki yo ngene iki. Nah. Tulung. Ya wis apik ta. Ya apik to. Mas Bon, Dalem ngene iki dhewe kan diringi solawatan ya toh. solawatan. Awak dhewe ning kene acarane tasukuran iki ya. Seneng-seneng. Seneng-seneng. Ya ngene iki seneng-seneng awak dhewe barang. Kowe iso selawatan apa ora? Solawatan. Ya. Contoh nih. Sholatullah salamullah alaihi Rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Nah, Kowe iso apa ora? salam Rasulillah salatullah salamullah alaihi toha. Ora oleh nesu ngono kuwi oleh lho. nesu. Ora oleh nesu. Kok Gak oleh nesu ngono kuwi kok. ngono kuwi ora oleh nesu. Dadi cemani. Kowe kok kaya ngono. Ya, Kowe iso selawatan apa ora jare? Ya, selawatan iki wong papat ki selawatan. Ya. Dadi iki jajar-jajar dhisik. Jajar merono lho, Dul. Kowe kene Mas Bon sandingku. Iki selo sandinge. Oh alah, golek sak amplokane. Udu kono sel kene lho. Salatullah. Ya saiki ngartekne. Wis. Saiki ngartekne ya ta. Salatullah salam. Ora support ngono saiki malian. Ni ae Iya, to. iya. Iki diawali sangka aku sik, Mas Ambon selo terus engko kowe. Apa wi? Ya engko tak iki lho tak dudohi. Ayo, Bang. Ana kayu digawe op. Ana kayu digawe lemah. Lemari gede lemarine Pak Siti. Pak Siti apa Mbak Siti? Mbak. Ayo. Ya. Lemarine Mbak Siti. Ha ya to. Apik ora? Saiki enek gendeng ya ta? Ha. Yo. Ana gendeng digawe apa?
20.000 kene. Ayo. Siti karo soto bedane apa ayo? Iya, iya. Ya terapi ya, Mas Bon, terapi pinter bocah iki ya. Apa? Pinter piye? Wedang Pinter. Iya. Pinter wis to. Saiki ra Wedah remuk. Piye? balik. Yo saiki. Ora apa-apa engko adus Ya, bareng. saiki. Wong papat. Saiki ning buri ki enek kurungan to. Kurungan. Iya. Ana kurungan digawe apa? Ana kurungan digawe manuk. Gedhi manuke Sapa? Manuk gedhi manuke Bu Siti. Kak, ojo. Ojo Bu Siti. Pak Siti. iki barang ngawur ora ruasaku. Pak Soto, Pak Soto. Pak Andri. Bojone Siti Pak Andri. Beda. Ireng kowe kok. Putih kono. Ireng kowe. Rumangsamu. Ana TV digawe apa? Ana TV digawe delok. Delok apa? Sing paling seru. Delok bal-balan. Ngomong ya. Enek dompet digawe apa? Ana dompet digawe kalung. Gedhi kalunge sapa? Kalung gedhi kalunge. Weh, kuwi lho sing ngomong. Mburimu lho yo. Lho yo. Kuwi lho, mau anu, duite akeh kuwi ora nyangoni aku iki. Iki sing terus kecelimpet. Saiki. Saiki. Kuwi lho. Sapa? Kuwi lho, sing disangoni kur kowe karo kae iki tok. Sapa? Aku ora. Kuwi lho sing kalunge gedhi kuwi lho. Sakan anune gedhi kuwi. Sapa kuwi? Anune. Anune apa? Ya ya. Tase. Aja telonyoran ngono kuwi. Tase gede. Saiki ning kono mawak. Ana gelas digawe apa? Ana gelas digawe ngombe. ngombe apa sing paling enak? Ngombe arak. Auto. Ini lho, bon-abon. Kowe iki mendung bon. Abon iki. Ana gelas apa? Ana gelas ke ada susu. Susu gedhi susu nek sapa? Susu gedhi nggone. Ayo, sapa ayo ngacung. Susu gedhi nggone yoga kalau gedhi. Alah. Yoga ben mlaku. Drek. Susu gedhi, susu. Ya dhewe guyon ya guyon. Wayahe tenanan ya tenanan. Ngene iki kudu aja lali acarane iki apa. Ning kene mau acarane lak tasyukuran kitan dan akikah. Iya. Dek sapa? Alvin Gio. Rene Mas. Apa? Woro gareng to le? Wo alah. Ya. Ya. Ngene iki ya didongakne. Dongakne pi. Sangka jenenge sapa? Mas Alpin. Hah? Yo karepku wong jenenge dawa. Lek ku nyebut piye wong aku ya udu kancane kok. Oh. Mas Alpin. Piye? Ndang kowe sik Kae sangka bapake namine Mas Andri. Andri. Mas Andri menika nek dionceki ya iso, Ndre. Piye? An menika sangka tembung Arab. Arab. Anandofatul minal iman. Apa kuwi, Pak? Kebersihan sebagian dari iman. Maksudnya? Ngono kuwi iso nandani Mas Andri menika wong resikan, Ndre. Wong resikan? Iya. Apa-apa kaya kingke ngene iki terus diresiki ya toh? Heeh. Malah ireng. Lah, heeh. DR DR punika
Direktur rumah tangga. Direktur rumah tangga. Iki Pak Andri iki dioceki jenenge obah ae to. Mbok didelok kene. Lah iya. Iki sing nglebokne iki lho. Nglebokne sapa jenenge? Oh nglebokne dulure wong iki. Iya, Satinem iki jenenge. Iki mau lah DR to. DR menika direktur rumah tangga. Piye carane Mas Andri punika mimpin keluargane, tanggung jawab kenceng. Iya, terus contone nyambut gaene sing kenceng, ngono kuwi nggih nyukupi keluargane. Nah, contone yo lek pomone nek dhuwit turah, baru terus iki nyukuri anake. Nanggap awake dhewe wong papat iki. Ya ta? Iya. To. Insyaallah menika Mas Andri imane kuat. Ora gampang kegodha. Eling ning jaba duwe Eling lan waspada. Eling ning jaba. Ning omah. Oh iya ning omah duwe bojo, ning jaba waspada. Aja ngasih konangan. Kowe iki marai sing elek. Jos ya. Kelo Jos. Yo kelo senene lho. Aja ngasih konangan iki masane lho. Iki lho mburimu lho sing Jos tok iki. Buran. Saiki Bu Siti. Bu Siti menika. Siti ki sapa? Siti adalah soto. Aja sak karepmu dhewe. Ya Siti. Siti sangka si wong iki gelem singgah. Kayane sangka Mas Andri menika disisene dinggo gawe acara ngene iki. Ya ngundang masyarakat ngene iki, ngundang yoga-yoga ngene iki, ngundang awak dhewe kan wis termasuk ora umum. Iya, ya sedekah hitungane. Sedekah. Ti menika hati-hati. Dados nek mau mlaku iki wong kudu hati-hati. Ora oleh kesusu ki ora apik nek alon-alon kuwi bakal kelakon. Oh iya. Apik lho iki. 50. Wis iki. Kae rene kae. Oh iya iso. Iki ngono kuwi lho Bu Siti iki. Jangan terong doseng karo teri. Alah masuk, ya Allah. Iki ganong kok bodo minteri. Ora minteri ngene iki ditanggap. Ngene sekolahane kok, Bu. Kula ya gak menak ngene iki, Bu. Sone mati lho. Ampun sak ngoten. Ya, yo. Sone lali mati lho sone kok. Iki ngono gak minteri, Bu. Lek gak ngene iki ya ora oleh duit ngono lho. Kowe kok ya ora sawer. Betul. Lah iya to. Heeh. Kowe kok ora nyawer. Heeh. Barno terus apa jenenge? Bu Siti karo Mas Andri wonge ngrayakne acarane anake. Nah, anake iki kitanan wis menganjak dewasa. Pokoke apa jenenge untuk Mas Gio pokoke mugi-mugi dadi anak sing saleh. Migunani tumrap basa lan agama. Amin. Dat apa jenenge pokoke aja lali salat 5 waktu. Nah, kuwi barang. Nah, saiki apa jenenge? Iki genten. Sing cilik, sing gedhi urung, Ding. Apa? Iki. Nyapa? Kowe ndongakne sapa we? Aku ndongakne Pandri wis. Wis. Bu Siti wis. Anake wis. Wis, wong kene ra nyawer gah ndongakne. Kowe iki gak ada iso. Lah piye ada iso? Kuwi urusane Bu Siti, awake dhewe oleh dhewe nek. Aku tak ndongakne masyarakat. Oh iya, heeh. Kula ndongakne masyarakat desa ndi iki? Gupala. Muga-muga sehat seger waras. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mugi-mugi barokah. Amin. Sing diutang-utange ndang lunas. Amin ya robbal. Lah nek utange wis lunas, gendang utang neh. Nah, saiki sing cilik iki. Heeh. Yo. Wabarakatuh. Wabarakatuh ki lho, Le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aja ngisi-ngisi rombongan lho ya. Kowe iki ning kene melu aku lho. Kowe iki ayo. Tak jembeng ilatmu lho, ayo. Kowe iki ndek iso. Kowe iki aja ngisi-ngisi ndek iso. Engko tak beleh di bodo lho malah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kula dongane masyarakat mriki sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sing duwe bojo tambah cinta. Oh iya, api-api ya tambah Sing- cinta. Sing gadah panenan pari mugi-mugi parine tukul. Oh, iki mesti Tapi kula tukul. nggih dibagai kagem sapine kula. Ya, kowe iki bagianmu damene Wis iki wis sore gek genten dhewe. Iki enek iki bocil-bocil ngendi ka? Iki kembar ki. Yo. Ya. Kembar ki ayo. Ayo disolane. Yo. Tung tung tang tang de tang den tang den tang de tang tang den tang den tang de tang tang tongket lah sompete ndi iki? Ora to. Ya wis. Wong papat. Gah ora ndobel kok bayarane. Ayo. Ayo, Juna yo.